Assalamualaikum. Ngaji surat Al-Mudaththir ayat 6. Bismillahirrahmanirrahim. Sa'uslihi saqar wa ma adraka ma saqar la tubqi wa la tadhar lawahatul lil bashar. Ingsun Allah bakal njegurake wong iku mau ana ing neraka sakor. Ngerti sira apa sakor iku? Neraka kang banget ganase. Ora ngerekokake lan ora ngengehake daging, otot lan liya-liyane keterjang sakor. Ajur luluh babar pisan tanpa ana kekarene. Ananging nuli daging otot mau bali maneh banjur ajur luluh maneh kaya mengkono sak teruse tur bisa ngladohake marang kulit. Tiswa'ata alaiha tis'ata asyara wa ma ja'alna ashaban nari illa malaikatan wa ma ja'alna iddatahum illa fitnatan lil ladzina kafaru liyastayqina alladzina utul kitaba wa yazdada alladzina amanu imanan wa la yartaba alladzina utul kitaba wal mu'minuna wal yaqul alladzina fi qulubihim maradun wal kafiruna madza radallahu bihadza madzalan kadzalika yudillullahu man yasha wa yahdi man yasha wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu wa ma hiya illa dzikra lil bashar. Nganti ing atase neraka sakor mau ana malaikat 19 kang padha njaga. Nalika ayat iki tumurun, Abu Jahal gembor-gembor, kanca-kanca, iki Muhammad kondo-kondo yen neraka sakor iku dijaga malaikat 19. Saiki priye sira kabeh kanca-kanca kang kendel-kendel iku?